Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepada yang terhormat Bapak-Bapak, Ibu-Ibu, Kula mohon dumateng Bapak-Bapak, Ibu-Ibu, dumateng pengobeng-pengobeng, kula nyuwun uluran tanganipun ngangge bebungah lare ingkang badhe dipun sunati. Mangga saking bapane lan ibune mangga diaturi tema diselingi karo musik pengantin baru. Bapane, ibune, mbok tuane, mangga. Pak Haji Kubro, Pak Haji Satri beserta istrine mangga diaturi tema, Mamang Acuk, Ibu Buai mangga. Diaturi karo musik anu, pengantin baru mangga, mulai. Mangga dipun mulai ngangge bapane. Ya, diiringi dari rekan-rekan artis, silakan tempat yang sangat legenda pengantin baru. Ayo mangga. Saking bapak dingin, bapaknya dingin, bapaknya emboke. Ayo, mangga sederek-sederekipun, babur bature, mangga, gede cilike mangga. Matur kesuwun. Maka saking
kilene, saking kilene, mangga. Saking kulone, mangga. Matur kesuwun, matur kesuwun. Mangga, mangga, mangga. Benerek serekipun. Mangga, saking kulone. Ingkang dereng kampil nyusul teng. Ingkang dereng mangga nyusul teng jami mawon. Para obeng-obeng, para obenge, obenge wis durung obenge tuh. Obenge sedulur-sedulur kabeh, mangga. Obenge, obeng, obeng, obeng lanang, obeng wadon. Obeng lanang, obeng wadon. Matur kesuwun. Matur kesuwun. Dumateng sederek-sederekipun ingkang sampun nyukani jajan ngangge lare ingkang badhe dipun khitani. Matur kesuwun sangat. Hanya Allah lah yang membalas segala-galanya. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Kurang langkungnya saking kula nyuwun agungipun pangapunten. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.